Yudi Edanawnya malah nonton asik spesial kagem Pak Kasiman. Kene Cahyu sowan karo Pak Haji Pur. Bahasa Ipin Mbak Atin. Ngelucu siapa? Yo yo yo. Esok awan Ning omahe ora krasa. keluyuran aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis Ibu Mbak Eva sini Mbak Eva. Mbak Eva
iso awak nganti wengi maneman yen nganti liya kang nyawa kleang-kleang tak sawang Ayo juragane mie ayam. Pak Jangkung. Ayo. Kadoan sarwi ngoceh dhewe ngalih bejo. Monggo Pak Jangkung. Yo lain ajut panjang padang kuning agawe pikirku komeng jarang ireng pasawan kadon manise ibu bunga yen kakang ora bakal hatiku kejiwangia yesi bodang adudut hati keberkahan ora mendung hatiku tak saya tentrem tak sanani son pikaku bedo oh ya Iso awan ning omah wis ora krasan. keluyuran anggone sing tak sayang mumpang-mumpang minderanggonku ngeleni ora krasa esuk awan wengi maneman yen nganti liya kang nyawang Niki pun telas niki. sawang mincone Sinten sing dijabut malih niki Pak De? Bude, joget mawon. joget kan gue kadoan sarwi ngoceh dhewe ngalih bejoan paten wae tak suwun Pak Jibur. Matur nuwun. ning agawe pikirku komen Bablaske gubuk asmara Mas. ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen katon nyawang ora bakal hatiku kejiwangian yen siput jangan dudut hati keberkahan ora mendung hatiku tansaya tentrem tak seranani sepi kabut bedo Gubuk asmara spesial kagem Pak Haji Pur. Kemabuan. Ugi tan kantun kagem panjenenganipun Pak Tito. Monggo. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih legan masuk di India jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo adem tresno tanpa bantal tanpa kuasa patah batik
nih, monggo jenengan nyekar. Alah, nggih. Monggo Mas. Jane Mas Gito kok sing nembang ki kok ya. Nembang Mas Gito. Mboten. Masukin Dek Indah. Cedhatan sajroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara Iki disuwuk terus ganti gendinge sinom. Nggih. Kakung ngersake sinom nggih, Kung. Nggih, sinom iki dijogeti. Koplo niki sinom koplo, Mas. Ya ora sing koplo kowe. Piye tulung agung iki biasane beksan tayub kok ya. Heeh. Saiki sing nom-nom koplo. Iki dinteke disuwuk nggih Mas Yudi. Nggih. Cedhatan sajroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara. Kanten kagem Bapak Haji Pur sambung wanci dalu lumantar kadang-kadang gemabuana dipun ngaturaken sinarengan diajengke apa nika Bugelwati. Nggih. Sing gedhe pangapuramu nimas pepujanku jejantung hatiku sambungku ing wanci dalu nyaruwe saremu kalawan garwamu monggo cayu Kang Mas kamrati tesake
loro Oke anakmu kabeh to. anakku sing kecek kuliah gede bojo apa tenan sida dadi caloro tak kandhi dikopo kemati Mendah koyo yen to sida urip lan andika bisa bahagia mulya jar lair putri Sulistya terus bisa nyuwara sira salin sloga senarengan kadang-kadang kemabana campur sari makarya Ivana Trapoto ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelanggang ngari sekeca sinambi laras campur sari kemabana spesial kagem Mas Pur Pak Haji Purwanto sugeng midhangetaken sing gedhe pangapuramu nimas jubranku jejantung hatiku sambungku ing wanci dalu nyaruwe saremu kalawan garwamu Kang Mas Kang Merati tesake murih lestarine kepipirantine gendong kemana-mana tan ana ingkang nyeruwe ya mong akibate aku mung bayangke remo ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak kandhi dikopo kemati mendah kaya yen to sida urip lan andika mesti bahagia mulya jar lair putri Sulistya terus bisa nyuwara sira salin sloga sinarengan kadang-kadang kemabana campur sari Bapak, Pak Haji Pur monggo mriki kersa. Kersa mboten Bapak. tak geya geya Monggo. kendil kendil Budi Atin se sing gedhe pang ngapuramu kia pepujanku jejantung hatiku sambungku ing wanci dalu nyaruwe saremu kalawan garwamu Kang Mas, Kang Merati tesake urip lestarine ape pirantine tak gendong kemana-mana tan ana ingkang nyeruwe ya
bocah teluke Pak Haji apa tenan sida dadi cah telu tak kandhe dikopo kemati banyak banget Pak sangune minta apa ya kita sida urip lan andika mesti bahagia mana gimana anak kambing saya jar lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara sira saling Pak Haji Pur asik udah sayang
Pak Haji. Dadah, Dede. Matur nuwun. Ayo diaturke Laras Moro. Yo. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae wong ayu gawang-gawang angel dilaleke Aduh wong bagus aku ora bisa lali ning atiku kaya ngenteni tekamu muga-muga Gusti tansah hamarengno indah wis tono usodala ra asmara Rana sithik Cahayu Pundi? kene nggone wong ngombe Walah es nggih. kowe tak wali aja ngombe es dina iki Nggih lha nek jenengan tapi anu. nah aku kan ora deres ora apa-apa Oh mboten apa-apa. nek kakung ki ora apa meneh aja Setri ampun. heeh ndak gedhe ning jero Apa to kuwi jane? ngombe es gedhe ning jero Alah, mlembung ngono. mangga Aduh wong janji-janjimu tak gendong kemana-mana aku bisa nambani loro asmara ya kemabuana si aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang angel dilaleke Aduh wong bagus aku ora bisa lali ning atiku kaya ngenteni tekamu ya muga-muga Gusti tansah amarana dadi srana usadala ra asmara Kowe iki yo gene to Dik kaya ora semangat ngono kaya sentimen Dik, ngono.
Nggih. Pak Tugiono ki piyayi. Nggih. Ber Budi bawa laksana. Heeh. Piyayine ya bagus ya ganteng ya jenom. Iya. Lah ning perkara dit Bang Oyot, Bang Cini, Bang Ciladan. Napa iku? Sing nembangke aku kok sing diparingi sliramu ki lho. Aku kan yo nembang. Lah ya kudune 50 eding. Oh iya, nek bener. Ora mung 50 tok kaya nyanyi dhewe kono. Aku dadi wong urip kok kurang piye aku. Aja nesunan ngono. Aku ora nesu. Nek kebangetan Pak Tugiono kuwi. Sing Sing penting barokah ta Pak. aku kena 50 Bu. Dadi pas 50. Weh, Iku leres lho Bu niku Bu. Aku ora njaluk, aku nuntut keadilan. Keadilan Iya. bener. Bener. Sing nyanyi wong loro kok iso diparingi siji. Heeh. Masa Nggih. selawe-selawe Ayo. disuwek. Ora ati. Dadi aku nuntut keadilan ora njaluk. Oh iya. Dan apa aku mesti njaluk-njaluk. Adek-adikan temen. Aku iki mung menuntut keadilan. Iya. Bablas karo ati loro, Mas. Nggih. Ah, Pripun Bu? Oh, niki didom meleh niki. Kon nyuweki de. Piye iki? Ora iso disuweki Bu. ora aku. Parani ngene Pak Dijemari kono. Alah nggih. Aku RT-ne kenal. Oh iya. Wah. Wis parani Oh, wae. iya. Mas Trimo Mas Mlidi aku ngerti kabeh. Ayo. Aku nganteni Ayo. mring janji-janji Tak gendong kemana-mana. aku bisa nambah Budhe pon lara ati loro cap bagus. Spesial yang punya kampung Cengkareng Jakarta Barat. iya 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 Kurang apa aku iki dadi wong priya. kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati ratu wis ra iso ditambani mripat iki ora bisa tak gedhe
Spesial buat Yamina. Asik. Gaji, monggo gaji. Kok Mas Gondrong kae ku lagune Lewung. Oh nggih. Bahasa Imen monggo nyawiji kalian Mbak Indah. Monggo Pak. Wonogiri bergoyang. Asik. Sekap sekap sekap. Tak sekap sekap. Sekap sekap sekap. Sekap sekap sekap. Sekap sekap sekap. Sekap sekap sekap.
Bahasa Imen. saiki Apa lali tak gendong aman-aman keturutan sing digadang biyen nanti janji ning saiki apa lali monggo Pak Di ning gunung padatangi sego jaga yen mandang tajili sampe enak ya Dik nggih campur sari apik kene tur murah napa nggih iso diangsur sediangsur heeh Masya Allah tak umumke sisan piye Desember sing arep ngejob Gumabuana gratis tenan ora ben pucet sing duwe Pak Widodo Nggih Pak Widodo ngataraken wilujeng siang nggih wilujeng kowe kelangane rondo anak siji nggo Mas Tugiono wis tak omongke iki mau juragane Cilengsi masukin Dik sekar bisa nyawang gunung desa Mbak Putri dadi reja apa Bu dene ora ilang yone padha yo kemabuan yo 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 di zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak obeni ning saiki apa lali jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nanti janji ning saiki apa lali ning gunung raja dongi sego jago yen mendung asli cabe gunung tenang tutup nggih lanjut Bu nggih sekar bisa nyawang gunung desa dadi reja dene ora ilang nggone padha lara ae nggih caping gunung sampun katuk sing cemburu ya jeles oh jelas penak ya Dik nggih Mas. Gumabuana iki cah lorek kaya ngungkuli wong 27 Gunung
gajah mungkur pancen katon asri sansaya dina minggu sing do plesir padha numpak prau senenge atiku rasane ora krasa jebul wayahe wis sore niwul dek Wonogiri nanggung saya tambah marati niwul dek Wonogiri wong wis kumpul malah ora sida dadi diwol mas ngati raja nadyan kingsul nanging tambah saya tresna diwol mas saka batu golek kemul malah entuk rada kuru mas alah diwol Mbah Saimin ngengeti jaman semanten nggih Mbah larang sandang larang pangan awake dhewe namung pinaringan tiwul lha nggih kali sego jagung pancen dadi sawah endi Cahayu gunung gajah mungkur Wonogiri kesengsem matiku rasane waduk gajah mungkur pancen katon asri sansaya dina minggu sing do plesir padha numpak prau kesengsem matiku rasane ora krasa jebul wayahe wis sore tiwul Mas Pardi saka batu dan kumpul saya mandang marati alah-alah tiwul indah saka praji wong wis kumpul malah ora sida dadi diwol mas ngati raja nadyan kingsul nanging malah saya tresna diwol mas saka batu golek kemul nanging malah entuk wasik gemah buana campur sari Mas Gondrong wong
Mas Gondrong enten rencange mboten? Nggih. Sabda pandita rada ring sliramu dadi ing sisiku. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati. Monggo Pak bareng cerah foto di mana? Owe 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 owe. Yo yo yo. Dadi lewatiku nalikane sepisan ketemu wong bagus dadi laku godhok ati rindang siang dalu monggo Pak kirar banci waraga ngundang rasa tumete sing kalbu lir ngoyahi segara datan bisa ngluluke atimu suwinggan ngenteni lewanging atiku anto jambi dadi ati sawiji senadyan apa tak lakoni Hae mboten niki Mas Gondrong. Hae.